aku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sakarang kadempel. Kowe dikeroyok wong sakarang kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajani karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sapenake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan ngroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusé. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Hak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ning pasewakan sono maneka warna miang panjra taji siring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraca nderekke kadang-kadang iki kakekne Semar. Yo nggih. Matur sembah nuwun. Kala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendara ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo Gareng tak tumpu pangestu tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya Lolo Gareng tak tumpu pangestu tampanana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antarsena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Lolo Gareng tak tumpu pangestu tampanana ya Rek. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tumpu. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Iya Petruk tak tumpu. Ndara Antarsena bekti kula nggih Den. Ya Truk tak tumpu. Tiba padha-padha ya Petruk. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapanipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpu pangestu tampanana. Ndara Antarja kemareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampanana. Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo muni wareg kok. Padha meneng dhisik.
Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana kathit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan, tau tate mbok mok. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin pun kuprapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedang kelawan apa kang dadi aturiyayi Gatotkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu lek ketemu karo para Pandhawa. Wong atuh aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Tekar kadung ngas kandano maweh raras renaning driya matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa diarani kula niku matur goroh, wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. 7 dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka. Nggih, ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake
nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika winastan wahyu katentreman. Monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhaking kanugrahan menika mboten gampang. Merga akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan niku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine Candala, wis watake angkara budi Candala mongko kedunung-dunungan wahyu. Mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku kelakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagatke kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den. Miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kalih batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming Panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat anjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babagan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak Candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mengko mung gerak-gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatriyan Pringgondani jangkar Bewiran Randu Gumbala supaya ati kula tentrem, supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semelehing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Si Wanayantaka, Gatotkaca ora bakal silak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi betenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsana wong kang bakal mbeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sago, aku ya ora bakal bali
Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu njaga tak totoi nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Darah-darahmu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi karo Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sagu-sagu wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njuk karo bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sababak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora. Ya luwung aku ora sagu wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adan saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko malah psikismu kena. Hah? Pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Lho, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbaya aja banget-banget Ogong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki ya gedhe labane marang para Pandhawa. Kowe aja kaya ngono. Kowe iki mung melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Garing Petruk Bagong. Wah, atos saiki lho. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki mung bawang kothong. Ayo ora bawang kothong, kowe omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadiane. Pun, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndrodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nggih. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken, pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cep-cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna semore reseka balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra
denceng-dencengan blegegek ugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priyagung. Oh iya ngono kok. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren orang guyu ya? Ayo gulung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besemu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tompo. Pangestu Tampan Panana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku Tampanana, Bagong. Kula pundi kok sing paripe ndayana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dening bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan. Kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe wis suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu.
bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake. Wah, kuwi lho. Dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepanmu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok wis senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdine Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuro ora tau ana iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bolodupak. Iya. Iya pancen bener lah, kuwi kudu tok gatekake Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong meneng negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacak karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacak karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok ora. Mangsamu Semar ramani unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat iki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njero duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang.
mangan didika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sindorapati Sengkuni kanthi trewata ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning Sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Sang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing ning ngarepmu ki piyayi luhur, arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae, Du. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih iki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono, mlebu bunga ngono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cok. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning mburine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsekake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun mana? Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang apa nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis mau medeni to? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ning Bagong apa ora? Aku ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jajane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Heeh. Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Aku meng Patih. Komeng Patih. Kowe iki alah ni. Kowe iki nek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng.
kurang-kurang bejane urang tutup masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Wah aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sakarang kadempel. Kowe dikroyok wong sakarang kadempel modar ning kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajani karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sapenake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja jaga Kurawa 100. Anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok, Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak kandha. Aku golek wong kena corona tak sedot virusé. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngemaske kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetok-netokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Atrajang ijen ora mundur Kurawa tundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek-prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Kong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Iku genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang-tang tunggas. Ngono, tang-tang des. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Caedan. Pancen ket mbiyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndawuhke Kurawa ngobong karang kadempel. Telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedhe-gedhene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ya otak. Kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mon nek ngewangi. Terus ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Terus? Ya tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Aku tak ngasuh bengi iki. Terus ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora moh. Reng, gah, salah. Awes mayang awan barang mau ya.
Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kaya aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing deneng mburi kene dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarsena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis agoh. Gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antarsena ki arep kek ngendi? Raine nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki Mamon? Yo. Ngari ki. Malang krek? Yo. Ndara Antarsena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antarsena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarsena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten. Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Ndara. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele gorong. Ora seru-seru iso siji e. Mendak ngomong-ngomongke. Bong, non. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Senguru terus kula gudak ngangge gundul kula. Iya, gelangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Biar kapok ra kowe. Serius lho Mang Mat ki. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngayel. Mboten minta dos. Ya, Tru. Ana, Tru. Tru. Iso. Kena tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Nganggo kulino dicocoki karo ndara-ndara Gatotkaca Antarsena nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan.
Jelasake lho. Oh, siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya, Pak, ra sida mrene. Apa iku? Monggo panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa makane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis to le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndara kae padha bondo yuda. Wangono engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Wis kono, Pak, budal. Mboten gending-gending lho, Pak. So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit ya, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar Irawang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbaya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang-Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakekne Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sak lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Oh. Gragas kok kowe. Ndara Antasena mrono arep mie terang. Mie terang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora rono tenan, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora kemanusiaan.
Masa wong loro arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Niki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap Kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong marang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Lho, pun cetha ta? Lho, nek perkara karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Biar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku loro. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndoro Antarsena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggau tak ayoni Ndoro Kartomarmo. Jebol gadamu barang ora
Para Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangga monggo. Mati. Kowe diat. Udar kowe. Mati. Durma Gati dajal kepalanya tok Pitlu. Kowe lacan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Dulma Gati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Ulame tak kletak cilamu tak gluak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Diwas bengok-bengok tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan yo lah terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangan tem sing sak banter-banter. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngtutuk dlam. Iki ngeplak wis lolo tates-tates. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kok. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Go gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Nduk. Wis sakaremu. Iki tau tanggung ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Jelek. Dian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilanekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kalau kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cecok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kalau kowe megulu karo kowe 30 tahun iki lho. Lah kula selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai maju. Ora ambyal silahmu. Awang saka Wesi kowe kula ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Waduh ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep yo. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake loro gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono.
Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Oh, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemapet megulu karo kowe 20 taun tok. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis adoh banget wis bengok nganti mak wah jleng ditituwi jleng ora pas anjir ditituwi jleng kenang apa le haji gelel Petruk piye Petruk uli Petruk lurik uli Ola jujul ngapusi tutu Petro uli Ola jujul ngapusi tutu uli waduh aku ya bingung malam iki Petro kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul len nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli ora si Bagong uli udu Petruk le nutuk nganggo uli wah semplok utek kula man aku dhewe ya bingung ngomonganmu ki aku bingung uli ele diganti l tetep uli ele diganti l tetep uli ini hulu pelek L ngeten diganti ngeten kali ngeten wow Superman tutu uri dengkulmu melodot malah cengengecan lah Petruk uli kok uri ngantem cilah kula madhep mriko adep-adepan karo Petruk terus dhewe ngomong kali kula dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu monggo tak celenggalake saya iki perlu penerjemah lho Tur celenggalake monggo oh ana tamu ola kok monggo nyo monggo nyo selenggarake betul jangan kula cenggalake jebulane yo apa meneh kuwi apa meneh kuwi jebulane ceng nutuk dudu Petruk Bagong gawa palu gede banget tutuk ceng kula jleng kula kelekalan aduh bubuk dudu kelekaran terus kalah man mundul wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin kula kok biasa man ora isin lah isin iku nggo melemilang lah masalah betul kata betul skala kalau Petruk kok dadak ijen lah madang tenan Citan maju ra kowe ngomong sik kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk patenana lantas pindah kula kok gelis kok kula niku nyambut gawe cecek
Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula mati balicit. Maju. Kayak ono kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek. Kuping iki mbok sok digunakake ngrungokke. Aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu melocot. Ngerti kula citraksi kayak noturan kerupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula yo ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya lirang-lirang Petruk jebul mlocot ora. Delon. Maju ora re. Nggih, mboten king tak lungsuh nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning rapopo. Petruk nggih Ndara Dursasana ya prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper aku ayo grangane lho nuwun sewu arepa sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajrih kali sampean ora wedi mboten sing dadi nyatane ya aku sing tekaning pati nderek ayo jajal ning kene nuwun tampun nek kula kurang ajar karo sampean Ndara abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos-tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adek iki jagoan kok dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Cara monggo.
Mas Ondol jil. Ora apa-apa tak antem jil. Aku disaut ngene lho. Bandeng. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biantu Ndarantasena kalah kok. Kono wis gelem bantu ditangisi. Apa ya disambat. Apa Ndarantasena tegel karang kadempel dibuyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Kono wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku punya tel dangdut itu setan kono mangkat kono Gus Ndarantasena Gedrawa Sanjen Koden prayitna semurires eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakene Semar, monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur kaya apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Najan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati. Nyuwun ngambil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Wa Darma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada.
Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka jaman susu tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamuthaipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbebingkung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyen lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahanipun astan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Monggo sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik kula niki ming batur kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusaka sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan.
Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi, Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tentang pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pandhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jam kae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu kan Semar. Tolo opo? Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Madangi jagat tumungo paning sapucaking wukir marebak bangsa merat kena soroting surya mega lan gunung dhisik Semar ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming watuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya Semar. Mugi-mugi anjarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning wahyu anjarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem.
Liring sambi kala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati kula minangka wakile kanca-kanca lan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndosa. Double tip. Tapi nang iki digoyang-goyang iki to. Wis sithik ae. Yo aja wis mulai, ora sedia entar iki kok. Kadang tak goyang bawang. Kadang ngono sedang sedap. Ya, iki
datang dulu nih. Nggak pecatan tak. Yo. Pecatan itu. Kira-kira master deh. Ini saja. Hasil ini nih. Anu lagi. Iya, jadi videonya berapa? Ini Nero lah. Android itu 11. Bisa. Jadi itu udah 10. Iya, bisa masalah. Tetap tuh rolas kabaran juga. Bisa. Kabaran Android. Ini. Ini rolas. Ayo prek. Tapi rolas kapan? Rolas. Android itu 11 kuwi. Ini 10 posisi mana? Tapi yang sisi itu iki. Rolas harusnya terluas. Ini. Kena ya? Kena. Biasa. Halo. Cuma ya. Loh, tapi ini terluas. Rolas. Kita aja. Gimana kok? Kayaknya makin dari itu kok. Rolas 10 loh. Wah, kan di dalam itu. Jadi dibul pendek ke-12 dulu. Sate sanjine wiwi rusak. Wiwi rusak apa? Apa nih? Sate. Apa nih sate? Kayak. Itu rusak apa nih? Oh, yo kok jangan komen. Iya. Jaga rokok itu ngantep. Taruh ini ya. Taruh. Ya. Kene lihat. Saat ini kan podo wifi rusak. Tapi masalah hutan ini tapi karmanya sopo se gaul ini. Iya.
Barang bengak iya gitu. Malah dicap, ini weh, kan waktu itu. Ayo, yo, nyawa apa? Bisa iklan dolar, wah, ada di kotak juga, bisa cuci ya loh. Akhirnya pakai nilai data, nanti dia. Itu yang rumah Paris. Bilang mau dengan tengah luar di ini dia itu kemarin kalau juga ya itu selepas boke itu mbak Yuli kakak gue dia terus nih bapak ini itu kata lawan dunia sini itu rata menang tapi kalau kritik nah orang-orang cincin tak kau dengan ini makin ganteng semua Arthur Kenapa surnya aja deh?
Wis dalam ready ya. Konsepnya anu DTE. Baik. Ora, anda. Tak teko. Mari nabrak pirang. Kan tembok jiro, lu. Tahu. Bekas, kayak anyar untune bekas. Iya. Nah, kita lagi banter del, kita elo. Apa gitu ya? Enggak, mungkin yang punang sawah sih. Jenengan matur. Apa? Itu rusak, Starling. Itu rusak. Apa itu rusak anu tadi? Wis kaya tulup ya jenengan. Banter banget. Pengen buka YouTube sudah over belas celuru dia video nih. Iya. Pesas tuh bikin no. Satu bikin dulu YouTube ndak anu biasane wer ngono karo video. Repot tembak nih. Tembakan komputer kuwi lho TP-Link. Nek dilen ki kok ribet lek gonyang mburi gitu ngono. Router diwari. Diwari iki. Iya. Router diwari. Wong router kuwi keteko ngarep kono kena kuwi kok nyaut di sana. Kuwi lek tak dek kono kuwi. Lek TP-Link kuwi teko njaba kono wis ora kenek. Jambe ya. Apa mau kenekne sak ndrongko sak kecamatan no. Turu kan kan. Nyaut. Tapi lek nyaman dhuwur. Enggak. Ning nempel ing kono itu. Sungut ya orangnya ndi? Padahal tak aturne sumut tak atur rono lho. Wale malah. Sumut iki tak gantone nang nyarane pabrik. Sungut ya? Wah, ada paling madep ya iki, adepe kok ngene iki ngono. Apa yo kan nempoke nang tembok lanjut yang Gede banget sih. iya ini ngono ngidul rono nang ingat muat. Nang kan main kok masuk ini. Kowe ora iso nyampe. Ya anu masuk pula taruh. Ya, kita yang pasang lihat ngarep. Jalan kok ya telah Sabtu ana ngono ana iki. Iya. Tapi 100% loh. Jagoan. Berarti paling ngadep iki betul.
Jadi kapan itu kopinya? Aku gak ngerti apa. Apa namanya buat? Metu dhewe. Mesin bikin manter gagal. Lah lagi buka paman gledek. Jeriat tutup Tapi dia jadi lebih enak gitu. apa iya lah mau Kadang ora kena. dasar gini Mbah Gondo ke acuane wibi penak lan ora nganune kan iya Buka extend itu mungkin tidak seluruh bisnis ngater gitu lah iki sik kedut-kedut tidak masuk. lah iki sik kedut-kedut wibi ku reng-reng Lho. Nah. Apa lagi ngedit? Ora. Hah? Ya kena. Dekor ndak mlaku. Lek cendek, Nek, jelas-jelas ada orang menit. Kurang jam. kuwi demi ngedukne anune kuwi kok Ora kuat berarti. Manggul to. Ngono iku sing kaya mamane yo sing iki kaya mamane yo Saya kan tanah ini dari bintang-bintang kan terbaru. Apa itu banyak? Bahasa Inggris ini. Kau tak kayak ini kok lima kita? Enggak. Apa sih dia? Ini sudah pernah ngasih. Ada begini ya, master gagal menyimpan proyek. Mungkin proyeknya udah pembangunan. ora prona kuwi prona Ngomongnya proyek pembangunan. Pembangunan. Proyek nasional. Orangnya proyek nasional. Proyek kan pembangunan tok. Nah, itu betulnya ngenteng. Nah, logik ini kita hilangi lah, mau kena ketemu kecil. Barang keburu terkejut kan loh. apa Ganti paling mau. sing di Pirang. piye Tapi ini cara pancaran ke 1% itu menawar anu, itu patutnya tidak 100%. iki yang tak isam lebu Tidak ada itu. Itu ganti deh. mbah Kan diganti sama di mana? enggak beli Iya. Admin. Bisa ada. Biasanya itu tadi apa? Ini foto lah, bisa gitu ya. Ya, itu apa? Oh. Usar. user IGS wis ya Usar operasi. user Usar tak. Belum gede ini. Anu lewat ya, IP-mu. Orang. Ini kosong salah. Langsung ini ya. Admin datangnya. Admin jadi admin dia datangnya. Video datangnya, video datangnya, user ane video datangnya. Ini jadi datangnya. Oh ya, sering. Ya, dibuang. Please to Bosch. TBO. kena
Gedhe to. Sawah dari hujan tuh. Sawah mungkin. Sawah dari yang besar itu. Iya mas. Malah sing anu dolan yang kuburan. Ngarepe bisa kubur. Sing ning anu Kuwi kan enek lorongnya. Kubur hujan lagi. oh. Kubur sampai ke kubur sukil. Kan enggak. Iya wis anu kok kadang wedhuse. Jalan apa? Enggak jalan itu. Jalan ke tempat. Jadi sini sawah yang mungkin usah. Nah, iya. Jalan di jalan langkah dekat maju. Jalan. Gerak. Emang tangan sak jedek langsung terblok rumah. Terblok. Karena terisolasi. Jadi tahu. Sing kuburan gitu. Iya. Iya cilik dolan gak ngelban. Iya kae, kadang sejajan iki, Baik. Arep ada acara pengajian akbar ya. Nek sing dalan jumruh apa sing saurunge kuburan bareng kuburan ya. Saurunge. Wedhak neh ngono. Kayak wis dipenak aja dulu. Arep acara pengajian kayak diperlama tuh kowe. Gua golek pikep gua abak iki lek gua golek kosor. Artiket neman, artiket ning ngono di wato. Sedih lho jan kowe, wis harus meter ngono diuruk watu dicon nek. Iki pededel. Aku mlebu rono wis daerah Mahmu ya pisan kae kok. Kesasar. Ya sine iki yo karo nyemeh Mbah Mojan yo teko kono iki mesti jedeg mekatik. Iki pas gara-gara iki takoke ning kono Mahmu. Pas dadi omahmu terus takok. Mbah Mojan, Mbah Mojan iki ndek sawah, ndek sawah kan lho omahe. Kalau aku di Iki iki tinggal turunin cedekan iki di wadah. padahal dipikir ngono ngoten ya pon aku. Iku lah. Ya, tapi kan ndak ngerti lek ke Mbah Mojan ning kono. Tak kira nek sing marisi kae gede. Marisi dalil Mbah Mojan. piye? Bapakane sebabane. Sing mijet kuwi. Aku sing tau sing nomor kaya. Ya keturunan ning sanane diduni ilmune. Mantu. Mantono kan. Aku lek nyang Mahmu ya wis apal apa saiki ngono. Wah. Nek ring aku sing Ora gelem mlaku. ngendi jenenge? Ngendi kono? Landakan sen. Saman lebu lho. Oh, sore stadium. Keduwen kuwi sing ora sing ngono apa sing ora medhun. Tapi ini lagi ya. Sawah-sawah kuwi Ini berarti ini. Apa cocok kan ini? kuburan. Ya. Ya sing krono kuwi. Mesin-mesin. Heeh. Oke. Ya dik masjid kuwi sing rodok tumpuk Jawa Tengah. Kuburan pekomunnya no mas, kuburan yang mas. Kuburan itu sak rempelan, terus pedot nih. Telu kira ono neh. Berarti mungkin lemai ambo. Nanti tidak ada yang
kono dijak alah sapa kuwi tolong tangan RT Gones guru ono gak golek watu satu wong tunggal